Sugeng enjang bocah-bocah, ketemu meneh karo Bu Dewi ing dina iki. Padha sehat kabeh ya. Puji Tuhan. Dina iki ayo sinau babagan wayang. Sopo sing ora kenal karo wayang? Prasasat meh saben wong kenal wayang. Saora-orane tau weruh utawa krungu crita wayang. Wayang kuwi pancen kabudayan kita sing adiluhung. Ana ing crita wayang kuwi watak wantune manungsa prasasat kabeh kagambar. Dadi crita wayang kuwi bisa kanggo tepa tuladha, bisa kanggo kaca benggala tumrape manungsa. Mula ayo padha sinau marang kabudayan sing wis kawentar adiluhung mau. Saiki Bu Dewi arep macake crita Karna Madeg Senopati. Padha dirungokake lan digatekake ya. Karna Madeg Senopati. Perang Baratayuda, perang gedhe antara Pandhawa lan Kurawa manggon ing Tegal Kurusetra, wis nuwuhake Rajapati lan kurban kang ora sethithik. Akeh satriya kang wis padha nemahi pralaya. Senopati Kurawa, Pandhita Drona wis gugur ing madyaning Tegal Kurusetra, kaperjaya dening Drestadyumna. Sadurunge gugur, Pandhita Drona wis merjaya Raden Abimanyu, senopatining Pandhawa. Pandhawa lan Kurawa banjur padha ngrukti layone para senopati. Mendung peteng angendanu. Jagat prasasat peteng dedet amarga wis akeh senopati kang gugur ing palagan. Perang Baratayuda durung rampung. Adipati Karna satriya ing ngawangga madeg Senopati Kurawa maju ing palagan. Sejatine Karna wis mangerti yen mbelani Kurawa kuwi dudu tumindak kang becik. Nanging Karna wis keputangan budi karo Duryudana, Raja Hastina kang ambek angkara murka. Mulane dheweke gelem sabaya mukti sabaya pati, tegese gelem mbelani Hastina. Adipati Karna iya aran Suryatmaja iku putrane Bathara Surya lan Dewi Kunti. Mula Karna iku klebu drajating Wasu, ya kuwi manungsa setengah dewa. Mula kuwi ora mokal yen Karna kasinungan kadigdayan kang linuwih. Kinantenan panah Kuntawijaya Danu utawa Kunta Druwasa, pusakane Karna wujud keris aran Kyai Kaladete, yen ing padalangan Gagraksala sinebut Kyai Jalak. Aji-ajine Karna ya kuwi aji kala lupa, bisa ngetokake buta akeh banget, lan Naracabala bisa ngetokake gegaman maneka warna. Mangerteni yen Senopati Kurawa kang maju ing palagan Adipati Karna, Pandhawa banjur ngutus Raden Gatotkaca dadi senopatine. Raden Gatotkaca putrane Raden Werkudara karo Dewi Arimbi manjing ing palagan. Raden Gatotkaca satriya ing Pringgondani, sekti mandraguna tantedas tapak paluning pandhe miwah sisaning Gurindo. Otot kawat, balung wesi, akulit tembaga, sungsum genggala. Bisa mabur tanpa elar, bisa mletik tanpa sutang. Nganggo caping Basunanda, yen panas ora kepanasan, yen udan ora kudanan. Adipati Karna lan Raden Gatotkaca wis padha bandayuda.
padha adu kasekten Jaya kawijayan guna kasantikan. Suwe anggone padha bandayuda nganti tekan wengi durung rampung. Raden Gatotkaca mabur ing akasa. Saya dhuwur anggone mabur dimen panah Kuntawijaya Danu ora bisa nembus ing akasa. Gatotkaca kaget nalika panah Kuntawijaya Danu nembus ing dadane. Raden Gatotkaca gugur nalika dina kaping 15 perang Baratayuda. Mangerteni Gatotkaca gugur ing madyaning palagan dening Adipati Karna, Pandhawa banjur geger. Raden Werkudara ngamuk ngobrak-abrik sak kiwa tengene palagan. Tegal Kurusetra dadi karang abang. Prabu Kresna kang mangerteni Raden Werkudara ngamuk banjur ngelingake supaya sabar lan ora tumindak grusa-grusu. Kanggo nerusake perang, Raden Arjuna banjur madeg dadi senopati Pandhawa ngadepi Adipati Karna. Raden Arjuna maju ing madyaning Tegal Kurusetra. Karna lan Arjuna padha adu kadigdayan. Eling-eling kekarone kaya sedulur Sinarawedi, jalaran lair saka ibu kang padha yaiku Kunti. Perang prasasat ora ana sing bakal menang amarga kekarone padha-padha sekti mandraguna. Prabu Kresna kang dadi kusire Arjuna tansah wanti-wanti supaya Arjuna ngati-ati anggone perang lan ngeningake cipta rasa karsa yen tetandingan lawan Karna. Panengahing Pandhawa iku banjur mentang langkap panah Pasupati. Panah mlesat banter banget ngenani janggane Adipati Karna. Senopati Kurawa kang madeg senopati iku banjur gugur ing madyaning Tegal Kurusetra. Bocah-bocah, kuwi mau crita Karna madeg senopati. Yen ana tembung-tembung kang kok anggap angel ana ing crita Karna madeg senopati mau, tulisen lan nyuwun pirsa bapak karo ibu. Apa tegese? Kanggo latihan wangsulana kang trep pitakon-pitakon iki. 1. Apa sebabe Karna gelem madeg dadi senopatine Kurawa? 2. Kapan Karna madeg senopati? 3. Sapa ibune Karna? 4. Apa kang diarani aji kala lupa? 5. Kepiye gugure Karna ing Tegal Kurusetra? Yen wis rampung anggone mangsuli pitakon-pitakon mau, banjur dikirim ana ing nomor pribadine Bu Dewi ya. Cukup semene materi dina iki. Tetep sregep sinau, jaga kesehatan. Matur nuwun.